Pasamuan ingkang dipun tresnani Gusti, keparenga kula Pinatua Budi Astuti saking GKJ Pajang Pakam Haji Klasis Kartosuro maosaken renungan Sabda Winedhar dinten Selasa 2 Juni 2026 kanthi jejer pangandika pangwasa panyangganing Roh Suci. Dene renungan kapendhet saking Jabur Mazmur 29 ayat 1. Makaten pangandikanipun Gusti. He para kang manggon ing swarga, pratelakna menawa Sang Yewa ya mung Sang Yewa iku kang kagungan kamulyan lan kakiyatan. Gusti Allah menika kagungan daya, pangwasa saha katresnan ingkang kapratela wonten ing samukawis, ingkang cinipta wonten ing sedaya pakaryanipun. Kitab Ayub 3:9 nelakaken bab kewan-kewan ingkang pinilih dening Gusti. Manuk unta, jaran perang saha kekiyatanipun. Senadyan sedaya makhluk menika ketingal boten sampurna, nanging Gusti tansah maringi sih lan rinimat supados saben makhluk nglakoni peranipun piyambak-piyambak ing jagat menika. Jabur 29 ngandharaken bilih swantenipun Gusti menika mirunggan pinanggih ing budhuk, banyu lan mega, nanging ugi mratelakaken katentreman. Swantene Sang Yewa kebak kakuwatan, swantene Sang Yewa kebak kamulyan, kaserat ayat 1. Nanging ing wekdal ingkang sami Gusti paring tentrem rahayu dhateng umatipun. Piwulang menika ngingetaken kita sami bilih panguwasipun Gusti boten asipat getak utawi ngajring-ajring, nanging malah nuwuhaken katresnan, pangayoman saha panglipur. Wonten ing setunggal Korinto 12 ayat 1 dumugi 13. Kita manggihaken bilih Sang Roh Suci pranyata paring daya, ugi paring pepadang kalebet piwulang, kawicaksanan, iman, karohanen lan basa-basa ingkang anyar. Ateges saben tiyang ing pasaman menika kadunungan kalenggahan mirunggan, nanging sedaya menika asal-asalipun saking Roh ingkang sami, Roh ing Gusti Allah ingkang suci. Kita katunggalaken dados tunggal wonten ing Sang Kristus. Sabdaning Gusti kita manggihaken bab-bab ing wigati. Kaping pisan Gusti Allah menika maha kuwaos, nanging ugi maringi katentreman, kaserat wonten ing Jabur 29. Kaping kalih Sang Roh Suci maringi maneka warni karunia ingkang migunani tumrap Sang Patunggilan, kaserat setunggal Korinto 12. Kaping 3 saben tiyang pitados kaparingan peran ingkang unik kadosta manuk unta utawi jaran perang, kaserat wonten ing Ayub 3:9. Murid sedaya titah nindakaken timbalanipun piyambak-piyambak. Mekaten ugi kita kaatah tansah makarya ing gesang kita saben dinten katur kagem kaluhuraning Gusti Allah. Amin.